Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustadz, para ustazah, wabil khusus ibu-ibu jamiyah Yasin Tahlil An-Nisa, Perum In Bumi Intan Permai, desa napa, Bu? Gebang, desa Gebang yang semoga selalu dirahmati, dibarokai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, mukadimai ikut yang depan, langsung ngaos mawon nggih. Ngaten nggih. Saderenge yang pertama kula pangapunten jane niki Bu Hajah Mufidah nggih. Bu Mufidah mboten saged kalau wingi ngebel kula. Kula nggih alasan Bu Mufidah, saya ba'da maghrib saya rutin di Masjid Kuba, kalau hari Senin begini di Masjid Kuba Tenggulunan. Sekali-sekali Ustadz biar kenal jenengan, mungkin gak usah ngimami isa langsung bidal sebab tepat waktu. Wah nggih pun lek ngoten. Jadi kula wau saking Tenggulunan langsung mriki. Yang kedua ibu-ibu, niki ngajine digawe rodok santai mawon nggih. Ngaten. Kula niki jane pangapunten duduk asli Sidoarjo. Kula omah kula Jember ketut wong wedok. Terus mantun wonten teng Sidoarjo. Ketepatan sing ngepek mantu kula niku kiai. Ngaten lho nggih, kiai. Marotuwa kula niku sing estri niki ketua muslimat cabang Sidoarjo saderenge Bu Ainun Jariah niki, Bu Hajah Farida niku tiang sepah utawa marotuwa kula. Lah sebabe dipek mantu kiai nggih, kadang-kadang ditekoni tiang ngoten lho. Kula tak cerita titik mboten ana apa nggih. Peh mantu kiai kula ditekoni tiang, Gus Imam pangapunten kula tak tanglet. Tanglet nopo, angel kula gak iso. Lah kula niku nggih tas metu mondok, kula dipek mantu kalih marotuwa niku masyaallah. Kecilik kula teng pondok ora tahu mergawe, duit gak duwe, nekat ae marotuwa ngepek mantu kula niku. Ngoten. Nggih, kula begitu dadi mantu langsung PMI, Bu. Nopo PMI, Bu? Pondok Mertua Indah. Melok marotuwa. Ngoten lho nggih, pun. Ditekoni tiyang kula kandha juange langel. Mboten kok Gus, niki pertanyaane gampang. Nopo? Tentang tugase malaikat. Wah, lek tugase malaikat kuwi insyaallah kula apal. Pripun tanglete pripun? Ngenten lho Gus nggih. Setiap tiyang niki lak dikawal malaikat kathah jenenge malaikat hafadzah. Lho, lah kok pinter wong ditekoni. Termasuk malaikat hafadzah yang paling terkenal niki sing nyatet amal. Jenenge malaikat raqib kalih malaikat atid. Lah niki umpama wonge sing dicatet niku mati. Terus malaikat niku mergawene napa? Duh niki lak ngelu wae, Bu. Sesek kula baleni. Jenengan niku lak dikawal malaikat nggih. Salah satunya malaikat raqib kalih malaikat atil. Lah ngoten to nggih. Kira-kira awake dhewe iso nggih mati, Bu? Nggih. Meh napa jek rada suwe? Loh, jenengan niku ditekoni kok gak penak to nggih. Lah tapi lak mati to nggih? Mati. Ngoten ae wis kula kapan-kapan dibahas malih.
pun. Lek sak niki awake dhewe mati terus malaikat niki nyatet nopo? Niki wae lho, sing malaikat ra kepatit niki lho. Kan rada ewah nggih. Lah nggih kula ya kadang-kadang ya mikir. Wong Sidoarjo kok cek cerdas e ngono lho ya. Mikir gaweane anak lak cek mantes nggih. Niki mikir gaweane malaikat. Wah kok jan cerdas tenan wong iki ngoten. Lah ketepatan kula mantun ngeten niki acara Yasin tahlil ngeten niki. Wau kan jenengan waos tengene surat Yasin enten inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Ngapal kabeh di alhamdulillah ngoten. Macane surat Yasin pun mbon anu nggih. Mbon wapal sanget nggih. Lek maca surat Lintu pripun? Oh alhamdulillah surat Yasin lancar ngoten mbuh surat liyane ngoten. Bon. Alhamdulillah ibu bapak teng ibu-ibu ulun niku mari ngaji ibu bapak ayo ibu-ibu bahwasanya tenggene Quran disebutaken inna sak temene ingsun nahnu ya ingsun jarene Allah iku nuhyi nguripaken sapa ingsun al mauta ing pira-pira wong sing mati. Dadi awake dhewe niki jelas mati niki percaya Bu nggih. Enten sing gak percaya lek arepe mati. Percaya nggih. Lah niki nyuwun sewu sak awake dhewe percaya mati, awake dhewe percaya soleh arepe urip. Menungsa niku jane makhluk abadi, Bu. Awake dhewe niku pangapunten niki lak nate nggih masih kaya gedhe saodo kula, niki tau urip tenggene wetenge wong tuwa, nggih to? Nggih. Neng wetenge ibu tau urip, urip tenan nggih. Urip. Nggih urip, Masya Allah. Sampai turene iku lho jejek-jejek ngoten nggih, urip. Lah niki nyuwun sewu, bayi niki dikandani karo Allah. Kowe mari ngene tak tokno. Ning donya iku penak. Ning weteng iku gak penak. Gak iso bal-balan, gak iso mangan jeruk, gak iso sepedaan, ngoten nggih. Gak iso ndelok TV, sampean tak tok nih. Tapi rata-rata bayi niku gak terima. Mangkane pangapunten begitu metu bayi niki guyu napa nangis? Nangis, sebab gak terima moh. Aku penak nang weteng, gak usah metu. Lho ngoten. Sami Bu, tiang bumi intan permen iku dikandani jenengan niki sakniki ning wetenge bumi. Dikandani karo pangeran, jenengan sok niku arepe ditokne teko bumi. Ning donya jenengan niku mati, tapi ning alam barzah jenengan jenenge lahir. Enten, mbahe jenengan sing sedo pun enten. Enten nggih? Pak Puh, Pak Puh, dulur-dulur enten sing kan. Nggih. Jenengan gak pengen ketemu mbae. Gak pengen. Iki putu capopo, gak pengen ketemu mbae belas iki ngono lho nggih. Lah nggih, awake dhewe mati niku jane ngonten niku proses iki kaya teng weteng niki kula mau tengene ihya. Awake dhewe niki dikandani, percaya sampean iku ngkon lek ning alam barzah beda. Luwe ombo padha karo ombone awake dhewe ning meteng karo ning bumi. Ombo pundi Bu ning weteng ampe ning bumi niki? Lho, engken teko bumi ning alam barzah luwe ombo malih, luwe penak. Pun to lek jenengan gak percaya golek jenengan mriko lak percaya. Estu, lho niku jenengan niku bayi no awake diku bayi apa bayi wis rada tuwek ngoten niku. Dikandani angel. Bayi niku ngonten lho, niku pangapunten, pun kula teruske. Kula terusne. Jarene Gusti Allah sak temene aku iku nguripne wong sing mati-mati. Waqad wa asa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu tak tulis apa sing dilakoni. Sakniki jenengan lungguh ngrungokne kula, ana sing lungguh tapi gak ngrungokne kula. Onten sing lho niku dicatet kabeh karo malaikat. Niki jenengan lungguh ketoke ngrungokne tapi ya temen ana sing ketoke ngrungokne tapi atine mikir liya niku ditulis kabeh mek malaikat. Lho tenan niku. Njenengan niku kok ketoke. Niku tengene Quran.
tapi pangapunten ora gur niku tok wanak tubuh makodamu wa atharohum napa sing jenengan tinggal niku ditulis. Masya Allah Bu, tengene bumi intan permen niku mbiyen niki gak ono wong khataman Quran mboten enten. Mriki enten masjide? Enten. Teng daerah pundi? Taubah. Teng masjid niku kok sepi ngoten. Jenengan ben minggu isu jane ya macane ya biasa. Izin Pak Takmir, Pak Takmir, kula tak nyilih masjid damel napa masjid kok disilih? Kula badhe khataman Quran. Alhamdulillah monggo. Jenengan bojo anak. Jenengan bojo anak. Suisi melok, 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 melok kathah. Mentino minggu tok, liyane minggu mergawe. Masya Allah, alhamdulillah terus. Nggih, jenengan ki nyuwun sewu, lak kadang lak sok nggih mati to nggih. Begitu mati jenengan gak iso maca Quran. Kok jenengan mati melok maca Quran koncone buyar. Loh, kan ngoten. Loh tapi nyuwun sewu, maca Quran niku tinggalane jenengan. Masya Allah. Niki nggih masih jenengan wis mati maca Quran lanjut jenengan oleh ganjarane maca Quran. Wa atharohum lho. Tinggalane jenengan. Wis rodok cepet. Kula gak wani gawe contoh sing wedok, gawe contoh wong lanang elek-elek. Ngen kula dicelathu dadi gawe. Enek bapak-bapak niku Bu, mendirikan jamiah Remi Gaple Domino. Kirangan. Ini mendirikan jamiah niku mbuh dadi ketua, mbuh dadi sekretaris, mbuh dadi sesi perlengkapan gak roh lah. Ngono niku wis. Pokoke ngoten. Wah, masyaallah Bu, jamiah niku barokah Bu. Biyen niku wong loro dadi wong telu, dadi wong dadi rame suwe-suwe. Jamiah Remi Gaple Domino niku wau. Masyaallah. Wonge sepuh-sepuh sedo. Ora iso melok Remi, gak iso melok Domino. Nang kuburan diwujud karo malaikat. Lah piye wong tinggalane dheke? Mangane pangapunten, ayo to wong bumi intan permain iki gawe sak gawe sing sae, man sanna hasanatan falahu ajrun wa ajru man fa'ila biha. Sopo sing wong gawe barang apik terus dilakoni koncone. Dhe'e oleh ganjaran nglakoni barang apik lan oleh ganjarane kancane sing nglakoni. Tapi suwalike waman man sanna sayyi'atan falahu wijrun wa wijru man fa'ila biha. Sopo sing wong niku ninggalne barang elek dilakoni koncone, dhe'e oleh dosa nglakoni barang elek plus oleh dosa wong sing nglakoni. Mangane to nggih? Awake dhewe ninggal niku sing sae. Aja ninggal barang sing awon. Biyen niku masyaallah teng mriki niki Bu, lek isuk-isuk blonjo. Blonjo niku lho Bu nggih. Wong gawe klambi niku lho Bu, ya Allah. Keleke ketok terus. Tangi turu niku lho nggih. Peh ora napa pas peh ora pas ora salat niku lho ya gak wudu, ya gak raup, langsung blonjo. Kirangan mboten enten nggih. Alhamdulillah mboten enten. Niki goro-goro jenengan Bu, Masya Allah ngoten. Nggih, ngoten Masya Allah. Wis ora sah rukuan ya jilbaban, ya brukut. Tapi nyuwun sewu lho Bu nggih, jilbaban tapi nggih klamben lho Bu nggih. Lah nek jilbaban tok ora klamben. Lah teng lagu-lagu niku jilbab tok e Ustaz Imam mboten klambine barang. Kene iki lugu-lugu jenengan niku wong mriki niki lek metu mesti jilbaban Bu. Jenengan sedo niku masyaallah ora dijilbabi dimori. Lho tapi nyuwun sewu sak bumi intan permen niku jilbaben gara-gara jenengan. Masya Allah, bon. Niki cekai kula matur, niki sing hadis sing sering kita baca, sering kita baca jenengan apal, tapi kita ulas. Idza mata ibnu adama ing koto amaluh illa min salasin. Lek anak Adam iku mati, kabeh amale terputus.
lah wis mati ora iso jenengan melok ngenten iki yo ora iso. Mangane ngaji niku masyaallah, tapi nggih kirangan kula ngaji niki nggih beberapa masjid sing melok yo pancet ae. Kula kemis bakda subuh ngaos teng Masjid Agung. Kathah tiange. Tapi nggih pancet, teman kula lungguh niku nggih pancet Pak iki, Pak iki, Pak iki. Ngoten. Nggih alhamdulillah. Nek berkurang Bu, sedo setunggal. Sing sepuh-sepuh tak delok, sing nom niku arang gading ngono nggih. Eh ngoten. Lho makane pangapunten, niki wau kula nerangaken kula maos lek niki weteng tenglon irsadul ibad ila sabilir rasad. Wong niku golek ilmu niku ikhlas. Maka selama golek ilmu niki dijalukne sepuro kabeh makhluk sing ana ning banyu di air. Kira-kira makhluk teng air niku kathah napa? Oh makhluk niku jember Bu, cedhek laut. Niku pangapunten oleh teri, ngertos teri Bu. Cuwiri-cuwiri niku sak perahu. Sak perahu niku bek teri Bu. Lek mau nangsal niku nggih. Utawa kate ado-ado lah ning balung dawa ta balung gabus. Niki wong oleh kupang, oleh limang timbo. Jenengan sak cepuk kon ngitung ngoten kuat napa mboten? Lho niki nyuwun 1000. Niku sak napa? Niki kabeh Bu, niki jalone istighfar. Jenengan lek ngilir ke tahlil ditekani wong 1000 ngoten kira-kira repot napa mboten? Wong 1000 menuk tahlil, wah sida tanggane niku kabeh urunan mangkok. Urunanan. Lah wong 1000. Lah niki miliatan jenengan tenguk-tengukin lho potongane ngoten lho Bu. Ya wis mbo ya ana sing lungguh, ana sing sila, ana sing sembarang kale wis oleh lah kabeh. Niki pokoke ngaji. Niki Bu jenengan niki ngundang miliatan makhluk njaluk ne sepura awake dhewe. Ngaji ngene iki lho. Oh, masyaallah. Lho estu niku hadise Nabi ya. La yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi niku gak tahu ngomong krana kepinginane mboten nate. Kabeh wahyune saking Gusti Allah. Pun. Kula terusne. Wong niku lek mati awake dhewe krungu kuwabeh amale putus kecuali tiga. Yang pertama sedekotin jariyatin. Sedekah jariyah. Ibu-ibu, sedekah jariah niki kula kadang-kadang gawe guyon tapi serius. Kula tak gawe contoh kula dhewe mboten napa-napa nggih. Nggih. Kula niku pegawai negeri, Bu. Reken bayaran kula 4 juta, reken ngoten nggih. Karena kula kecilik ning pondok, bapak kula nggih kiai ning omah kula ngenten pondok, kula nggih rawani lah. Kula maka pangapunten, kula zakat. Zakat 2.5% niku zakat paling medit. Gawaya, zakat 2.5% wis gawaya. Niku zakat paling medit. Zakat petani 5%, ana sing 10%. Zakat tambang 20%. Lho ngoten lho. Wis rapopo medit-medit asi apa kok zakat. Niki zakat 2.5%. Lek 1 juta niki 20.000. Lek 4 juta pinten, Bu? 100.000. Duit kula gaji kula 4 juta. Kalong 100.000. Kantun pinten duit kula Bu? 3.900.000. Leres nggih? Wah, pinter tenan. Niki tanggal 1, nggih ta? Saat niki tanggal pinten Bu? 27 nggih. Duit kula wau tanggal 1, 4 juta tak gawe zakat 100.000, garek 3 juta 900.000. Lek tanggal 27 ditekoni kanten pinten duwike? Kanten pinten Bu? Nyunyut napa Bu? Nyunyut sing utah pinten? Sing utah pinten? 100.000 sing utuh. Nggih ta? Dadi pangapunten duwe jenengan iku nyunyut kabeh. Sing utuh sing jenengan sedakohno. Kira-kira duwe jenengan pengen nyunyut napa pengen utuh, Bu? Utuh. Legedes. Nyekel duwe tenan.
emane mane ya Allah yo ngoten nggih pun niku setunggal gak sabengi-bengi nomor kalih kula matur au ilmin yuntafa'u bih utawa duwe ilmu sing kenek dijukuk manfaate wong kata nggih niki pangapunten ilmu sing manfaat dadi kiai lungke bu niki wau kula ngisi injing niki wau kula kirin mondok teng tambak beras tengene Yai Jamal sing tasedo niki kula ngisi arek-arek pembekalan pengurus arek 100 karena dibuatlah musrif sekitar santrinya 1500-an per 10 anak itu ada satu pembimbing niki wau dikumpulne kula ken ngisi kula ngisi lah niki kula nggih bayangaken bu murid Yai Jamal iku sang niki sing sak niki teng jero pondok satu pondok niku 1500 ngene satu anak ngene Gus Idris ngene Mbak Gus Idris namine ning sekitar 1000 terus ngene Gus Kholik sekitar 1000 tengene Gus Hasim sekitar 800 tengene Gus Saipul 500 niki kabeh mendino ndongakne Yai Jamal. Lha niki nyuwun sewu, mbon niku kadoan. Sakniki cedhak mriki tengene pager wojo. Niki enten sarian jenenge Mbah Yai Mas'ud. Ngoten nggih? Mbah Yai Mas'ud. Mbah Yai Mas'ud niku kira-kira awake dhewe gak rung nggih. Kira-kira wong apik napa wong elek kira-kira? Apik nggih. Dosane titik ganjarane akeh. Niki bendina didongakno. Niki Mbah Yai Mas'ud lek awake dhewe mati. Urung karuan lek genah. Wis mati niku nyuwun sewu ganjaran sithik dosa rodok kakean. Sing ndongakno gak napa mboten nangis awake dhewe. Maka terakhir we sugih gak sepiro, ya duwe. Tapi tiga nyemplungi kaleng emuan nonton. Lho mangane dawuhe Gusti Allah lho nggih. Al hasanatu bi asri amsalihha. Barang apik niku minimal tikel 10, Bu. Jenengan wau nyuwun 1000 enten wae lho kotak lah nika. Niku omplung 2000. Niku kula maca lek hari Ahad saya baca Riyadhus Shalihin. Tenggene Al-Haq. Niku kadhawuhaken wong mati niku kabeh getun. Getune ten apa? Mungkin Bu, jenengan iku dibukakne malaikat. Loh malaikat, lah iki sodako sampean bu, lah kok akeh biar aku sodako 2000 iki 2000 saiki tikel ping 10 20000 lek pas ikhlas iku sampe bisab imi atin sampe 700 2000 ping 700 pinten 1.400.000 gitu. Niki nyuwun sewu, jujur, wong bumi intan permenat ya, ngleboni niku 1.400.000, bu. Oh, dereng enten nggih? Oh, dereng enten. Lho, niki jujur nggih? Mboten enten. Lho niku mungkin bu, jenengan 2000 lho, bu. Nrimo 1.400.000, jenengan nangis. Ya Allah malaikat, eman, getun aku malaikat. Biyen kok nyemplungi ming 2000, malaikate mencep potonganmu, bu. 2000 nguwat-nguwatno. Lho, enten. Niku enten mboten niki kuwi. Lho, tapi serius, pun. Terakhir saat ini nyuwun sewu sedekah abot dadi kiai yo ora tapi pinter. Nah yo piye wong dadi kiai kudu pinter e. Nah saya dadi kiai yo ora, sedekah yo ora. Andalane garek terakhir Bu, awwaladin sholihin yad'ullah. Duwe anak sing sholih sholihah sing gelem ndongakno. Ya Allah Bu, jenenge anak nggih. Ningin tengene kulo maos nasoihul ibad ini kulo waos teng pondok amalil waladi ka amalil walid opo sing dilakoni anak koyo sing dilakoni wong tuwo enten bu wong bumi intan permen iku kogat kaget ning swarga digrendeng karo malaikat. Malaikat iki ganjaran sapa? Ganjaran sampeyan, Bu. Ganjaran apa? Ganjaran tahajud. Kowe iso jujur ya, Bu. Aja ngenyek wae malaikat. Aku iki yo bengi ki yo tangi, tapi kadang-kadang pipis tok terus. Jenengan kok ketoke guyune koyo setuju ngoten to.
ngono nggih. Lho niki pangapunten, malaikate ya paham. Heeh, aku paham kok wisan. Apal aku potongane sampeyan. Tapi ngapunten Bu, jenengan ke ahli tahajud, anak sampeyan telu ahli tahajud. Seret malih Bu dituntun. Malaikat iki ganjarane sapa? Ganjaran sampeyan Bu, ganjaran apa? Maca Quran. Oh, kaya samene. Ya. Malaikat aja ngenyek po. Oh, aku lek surat Yasin ya rada lancar. Liyane lagu ora tapi maca. Aku lek pas susah iki maca Quran malaikat, tapi lek gak susah wis gak maca neh, ngono. Kula posowan ku malaikat lek tanggal sisi tanggal loro yo maca Quran ngono mari ngono yo blas ngono. Malaikat yo apal heeh aku yo paham. Lho, tapi ngenten Bu, anak sampean telu apal Quran ya Allah nangis Bu seneng. Nah niki nyuwun sewu duduk wong bumi intan permai lho Bu. Wong mereka adoh mereka, adoh mereka. Masya Allah, ngoten Bu, seret malaikat tenggene neraka niku. Seret tenan. Wonge bengok-bengok malaikat, ngopo kok mbok gorene? Aduh, semu akeh ndi ku akeh. Dosa apa? Dosa mendem. Hak wallahi malaikat selawasi urip aku ra tau mendem blas. Heeh, kowe ra tau mendem aku ya paham. Anakmu telu kayak istiqomah ning perapatan mendem hai mendem. Lho malaikat. Lah aku lak gak heeh, lah anakmu ra tau mbok kandhani. Ra tau mbok kandhani. Lho niki nyuwun sewu. Lah iki lak dosane anakku sampean melu. Lah aku nanggung, nanggung. Disekso, disekso. Lak loro malaikat yo timpet wis kadung. Lah pripun? Lho niki nyuwun sewu, ketoke guyon. Estu kula maca plek tengene kitab ning bahasane teko kula. Tapi estu monggo Bu, niki nyuwun sewu sangat nggih. Niki pertemuan pertama aja bengi-bengi kedalon punan. Kula matur estu, ibu-ibu estu monggo kula nggih gadah yoga. Kula nggih pangapunten, nggih ngaji, nggih napa monggo lah. Lek gur ngandalno amale dhewe waktu urip kirang, Bu. Kirang sangat. Ayo awake dhewe gawe tinggalan sing sae. Sedekah sing kata sak iso-isone. Ngaji lho nggih enten sing tanglet kula. Oh, masyaallah sembah nuwun sampun kok nggih. Lho Pak Imam, lah ngaji iki wis berlaku e. Lah berarti dudu aku sing mendirikan. Tidak harus yang mendirikan, Bu. Krana pangapunten ngaji model ngeten iki lek jenengan gak sregep teko, nggih naudzubillah, susila nggih pecah to, Bu. Maka pangapunten jenengan mempertahankan iso terus susi koncone melok jenenge jenengan nggih mendirikan jamiah niki. Ngurip-ngurip jenengan sedo jamiah lanjut masya Allah lanjut Bu niku ganjaran niku lah saniki sedekah ya rada abot e dadi kiai ya rada abot nggih minimal niku anak monggo lah saniki memang ada pertanyaan tapi lek kula bahas dawa mangke mawon kula tak kula namung gawe clue mawon Ustaz Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh niku nggih, nate mir nggih Nabi Nuh nggih. Jumlahe nabi niku pinten, Bu? Lho, ngonten e. 140.000, Bu. 140.000 sing dadi rasul 313. 313 sing ngongkon ngapalne selawe sebab ning Quran enek. Dari selawi niku ana 5 rajane nabi, salah satu Nabi Nuh alaihis salam. Niki bojone wong apik napa? Bojone Nabi Nuh niku lho nggih. Nuwakal nggih. Anake Nabi Nuh nuwakal. Lho kok iso lah niki kapan-kapan lek ketemu. Lek ketemu lagi nyapa sih Nabi Nuh iku lho ya. Apa Nabi Nuh iku berarti gak disenengi Gusti Allah? Kok duwe bojone nuwakal, duwe anak
nakal. Ngoten nggih. Mugi-mugi sesarengan kalih kalih rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin ya rabbal alamin. Titungane malih. Oh nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwa.